Thank you.
samian mulato. Duking uni cari tane. Arane Patih Suwondo lelabuhan nipu kang kinelung tri prakara gunaka kang eden antepi luhone trahu tomo permanem sepi mamring tanono sebawaning jalma bebasan samirana tan lumampah roning kayontan ketinggal obah gongso binarung tinabuh para wira pradangga sinekaran para waranggana kabeh nang keprok gumer-gumer. Dadake rego regeng sajroning pawiyatan. Hamurwakani gelaring para paraga pambeksa pakuwon pancakrida budaya. Mijil saking Desa Tangerang.
kanthi pimpinanipun Bapak Marsidi Parsu, pelindung panjenenganipun Bapak Kadus Daryo, kanthi sesepuh panjenenganipun Rama Parsu, minangkane pamundhut saking ingkang amengku gati panjenenganipun Bapak Sukirna sakaluwarganipun, anibali kawula sagotra kinen caos panglipur gagrag Banyumasan pancakrida budaya. Amit pasang Kalimantan be tinibina saking Tulaksari. Miwasiku dendan ingkang gawe gesang kepareng kapurwakaning palagan para pambeksa saking Pakuwon. Namung sedherek pawiyatan kawiwitan kepareng kawula nyuwun Agung Samudra Pangaksama pepindhan ing tansah kawula suwun. Mbok menawi mangke kathah tembang tembung ulah beksan wiraga lan wiramanipun kinaneng semaken kawula minangka sesulih nyuwun sigung ing samudra pangaksami kanthi memayuh-ayuning bawana memayuh-ayuning budaya panca krida budaya tetep lestari widodo kalisnir ing sambekala Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti Puramadya Wasana pagelaran winantu ing karahayon rahayu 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 Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar nuwun nuwun nuwun